Mama relek masak ambune iso nyelekit nang irung, enak ngono. Ojo alay bar, ojo lamis lambemu. Kowe mama gak tau masak ae. Sik suwe ya mama tengi mah. Wis kerucukan mah wetengku. Yo sik sabar. Mang jarine njok dirajani lombok cek pedes. Enak iki rempelo atine, empuk. Wis tak godhog ket mang isuk. Tapi jare mangan rempel iku gak sehat lho, mah. Gak apik nang awak. Yo lek kon mangane bendino sak minggu ping 5, ping 4 yo gak apik nang awak. Lah lek 2 wulan sepisan gak mbok pingin yo gak popo. Sampe niku sekali-sekali masak menu sing sehat ngono lho, mah. Lah prasane mbokku selama iki masak racot ngono. Kok aneh-aneh lek ngomong yo. Maksudnya masak menu sehat iku mah, contohnya sop, dikai wortel, dikai udang, dikai pentol ikan, terus dikai jamur. Sehat kayak lambemu. Loro kayak dompetku. Lah prasamu urange tok piro? Pentol ikane piro? Jamure piro? Sing murah teko sing mbok sebut mek wortel tok lho. Apa gak masak sop-sopan biasa 2.000 sak plastik iku. Ayo mandang mateng no, ma. Sumpah wis luwe aku. Yo sik tala dilungkas le. Cek rodok tanek iki lho krengsengane. Duh, mama relek masak rek. Ya, katanya di sampean. Ya lek mlaku rono iku aya katina omamu bar, mosok aya katina lapangan. Kayak lapo maneh ku bar ya mubar. Kok dungaren lel masak yamene lel. Sibuk aku disuk mang. Masak opo iku? Masak krengsengan rempelo ati iki lho. Atine opo? Atiku. Atine janda muda sing menghitam. Mempunyai anak satu yang selalu merepotkan. Seorang diri memperjuangkan keluarga kecilnya. Loh, kumat. Guru ngombe obat ale mamamu le. Takoni masak ati opo kok malah puisi? Oh, jenenge masak ati yo atine petek mustaqim. Kate atine opo? Masa yo atine maktun sing ati tak masak? Ambune enak on. Gare luwe rek nang weteng. Loh, yo ayo ya makan bareng. Aku yang ngenteni kok iki guru mateng. Anjen kebiasaan bar lek masak iku suwe mulai zaman nom biyen. Gak iso cakcet. Repot. Engko masak gak enak jare dipaido. Dimasakno jarene suwe. Ayo takon jujur. Selama iki masakanku tau apa gak enak? Enak sih, cocok sih. Oh iya Kim. Lulu dino iki masak apa iku mau? Jangan bayam ambek goreng tahu iku arek ndek omah. Hah? Se. Lulu mang iku nang pasar ambek aku Kim blonjo bareng-bareng. Tuku iwak pe, tuku sembarang kalir. Jarene kate masak jangan pe disanten kentel ta Kim. Kok iso anjuk jangan bayem iku lho. Yo mbok nyatane ngono kok, jangan bayam iku areke. Endi ono masak iwak pe. Oh, Lulu iku gak gena. Terus malah apa? Mubeng di pasar golek iwak pe. Lek ujung-ujungnya lo bar, masa jangan bayem. Wis ayo kita ndang maem. Ayo Ki, mangan pisan bareng ono anake.